Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngeten Pak nggih, kula enten mriki dereng wani ngomong nek dereng genahke pengomongan. Soale napa? Wong ngomong niki gampang, tapi aja gampang ngomong. Nggih. Wong ngomong niki gampang, tapi aja gampang ngomong. Lah kula dereng wani ngomong nek dereng genahke pengomongan. Soale napa? Sapa wae eneng ngendi wae kapan wae nek omongane orang genah ya mesti kena musibah, lek kena musibah jalaran le ngomong orang genah. Ning nek omongane gen nah sithik akeh muni alhamdulillah lah bakal entuk berkah. Lang jenengan ngaji kali kula aja nganti kena musibah ning entuk berkah. Mulane nek omong sing genah. Nggih. Sing ajeng kula genahke jenengan pinarak mriki, kula kon mriki badhe nderek pengajian apa ajeng nderek pindah omong-omong. Lho niki digenahke sik lho aku kan ora wong kene gitu. Nderek pengajian apa ajeng do pindah omong-omong. Lah nek nderek pengajian kula purun ngomong. Ning nek ngajak pindah omong-omong kula mboten purun ngomong. Sebab nek pengajian mesti omong-omong, ning nek omong-omong urung mesti pengajian. Maksude kula mengke nek kula pun mulai ngekeki pengajian jenengan nampun omong-omong. Niku namine setan ketok ning mata nggodha menungsa sing pengin mlebu swarga malah mbok jak crita rono rono malah kowe nyritake kiyaine wis tuwa. Kowe nek ngomong sing genah kowe. Nek kiai niku sing apik tuwa, nek penyanyi ya enom. Lah nek penyanyi tuwa ya krocok penonton, nggih. Nggih. Dadi kula dereng wani ngomong nek dereng genahke pengomongan. Ngajak pengajian apa ngajak pindah omong-omong? Lah nek ngajak pengajian kula purun ngomong. Niki digenahke to, Pak, nggih to? Pengajian nggih. Hayya 'alas shalah. Niku azan. Sampeyan nek wis wani numpangke kupluk dhuwur sirah, niki lambang wong ibadah. Aja nganti mbok lakoni nganggo banting kertu merah, isih sok pasang nomor sing ra tau nembus. Lho, iki aku jujur lho ya. Nggih. Nek jenengan kurung andan dadak takon sing andan sapa, nek matuk mbek sing andan melu jamaah. Ah, nek ora matuk trimo salat nengo. Mah nek caramu ngibadah kaya ngono mbok ngantek yaumul kiamah tidak masuk jannah. Soale kowe ra tau melu jamaah, salat nengo. Mah 90% kiblatmu salah. Lah nek kiblate salah ya mesti Gusti Allah mah nampa salat sing salah ya ri. Loh, bener mboten, Pak? Kena ora matuk mbek sing adzan, ora matuk mbek takmire, ora matuk mbek khotibe. Tapi masjid aja dilok-ilokke maksudnya aku. Nang masjid ra melu apa-apa kok dilok-ilokke, nggih. Sing duren-duren, sing roti-roti, sing biyen-biyen, sing saiki mulai nyecep ngilmune Duri Azhari, sedikit tapi membekas di hati le ngenteni ngantek jam 11 bengi. Ke kanangkane siji jejer loro ya kaya ngantene jejer ya ri.
11 ini kan jejer, gue ra pengalaman kok. No. Adzan arep ana wong salat, mendung arep ana udan. Tindin kuwi tandane mburi ana montor. Kowe langsung minggir ora sah nolah-noleh. Nak nolah-noleh kan malah ketabrak. Wong sapi we diklakson we minggir kok. Malah kowe kudungan dadak noleh montore sapa. Rungokno ya wong kudungan. Wong wedok ki nek nolah-noleh ki terus pengin terus ngrasani. Wong randuwe aja ngrasani wong sugih, sebab wong sugih kan ora tau ngrasani wong ora duwe. Lah nek kowe wong randuwe ngrasani wong sugih, lah kapan kowe duwe? Kasian deh lu. Loh, bener mboten, Pak? Adzan arep ana wong salat, mendung arep ana udan, tintin mburi ana mon. To jago kluruk tandane nek arep esuk. Lah nek wong wedok mutah-mutah ya tandane nek arep ana bocah. Lah wong lanang kok ra mudeng lanange. Bojone mutah-mutah kok malah disengeni. Tadi malam makan apa lho? Lah makan apa ya Allah? Mendung arep ana adzan arep ana wong tintin buri ana mon ta jago kluruk arep esuk. Kesimpulane kula saurunge ana ya mesti ana tanda to. Wong arep pilihan gubernur wi ana tandane kok. Lah terus tandane nek iki pengajian ki apa? Rene aja mudhok kletrak kletuk mangan. Terus ngerokok, terus balik. Muni pengajian sukses. Sukses apaan nih? Ya sukses entek panganan nih kuih. Pengajian randi isin. Kiai teko wengi sithik mbok tinggal balik. Soalnya semangat nari. Gua anggap aku picek mana ya. Niki rak pengajian to. Dik, iki omben-ombenaken aku rak bentuk ngene iki. Teh panas. Teh panas. Dipanasi ben les ya. Panas, panas. Aku nek wedang kono prei. Les ya. Niki pengajian nggih? Terus tandane pengajian ki apa? Maksud aku begitu. Lah rak ya ndomblong tok tok. Kudungan, kuplukan, rak mudeng. Terangke mboten? Ampun nganti jenengan bola-bali pengaji. Yang tapi tandane we ora ngerti. Terangke mboten? Pengajian iki napa? Mau ora ngerti dadi ngerti. Mau salah dadi bener, mau ragu dadi mantep, mau sholat ning omah melu jamaah to. Berarti pengajian itu membawa peningkatan ibadah. Ojo pengajian kok mau ngelek dadi warek. Iki kan dudu warung. Pengajian dikai panganan kok malah semene apa warek. Iki lambe salah alamat. Pengajian nggih. Terangke mboten? Maaf nggih. Sedaya niki ora metu saka omah to? Metu saka omah to? Metu saka omah to? Niku mang niati ngibadah. Ya Allah. Sepertiga niat, sepertiga perbuatan, sepertiga tujuan. Aja mung angger mangkat mangan kok. Mang niati ngi ibadah bentuk ibadahe no ngrungokke dawuhe Gusti Allah sing gawe lemah diseni titah asale saka jannah ben kembali ke jannah ben aja kena musibah kon ahli ibadah. Wah iki kok kiai kok ngene ya wengi-wengi kok kiyaine kaya ngono tewas tak enteni ngedhe balik wae lho.
Lambemu nek ngomong. Lah gandeng jenengan niat ngibah. Dah yang punya lidah takjak moco Al-Fatihah mesti moco bismillah. Nek ana pengajian kok ora moco Al-Fatihah, kado ora moco bismi, lah ya pedhot saka rahmate Gusti Allah mesake sing duwe omah tiwas ngentekke rupiah. Yo aku dengan sendirinya aku dhewe kan melu susah. Lah supaya semua membawa berkah sing ngaji tak dongak tak jak maca Al-Fatihah dinggih nyuwun marang Gusti Allah temanten sing arep omah-omah diparingana 5A sing dongake tong sing nyuwun ke tangga sebel lah lindungo nganggo maca Al-Fatihah dadi rene kok aja mangan tok tanpa ndonga. Wah iki kiai kok galak men ya le. Ora kaya kiai liya-liyane. 5A terangke mboten. Siji wong lanang nek wis omah-omah, muga-muga pinter ling golek nafkah. Allahumma amin. Nek wong lanang pinter golek nafkah, ya mesti wong wedok atine bunga. Taun ngarep tukul momongan jenenge bocah. Terus telung tahun meneh iso pisah karo ibu dan ayah ora ketung sithik gawe omah. Lah muga-muga somben iso lunga Mekah ngubengi Ka'bah niru karo sing ceramah ya. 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 Cuma nanti nek nyampe format iya kana bu dua iya kana sta in ditutup lati dibuka ha ti jangan ngomong sendi ri kula tak mendhet kitab su ci sing kula simpen nonton jerone a ti muga-muga sing lunga nga ji digampangke tekane rezeki didoke saka bila inek mati nyawane ambune wangi digebyur karo kitab suci sing mbok enteni ngantek jam 11 bengi. Kandanane angel temen. Ila hadratin nabiyil mustofa sayulillahi lahumul fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahu akbar. Wa id qala ibrahimu rabbin al hadzal balata amina waj'nubni wa baniya an na'budal asnam. Rabbi innahunna adlalna katiram minan nas pamang tabi'anni fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Rabbana inni askantu min durriyatin biwadin ghairi dizar'in inda baitikal mukarram. Rabbana liyukimus sholata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzukhum minat thamarati la'allahum yaskurun. Allahu akbar. Inna fatakhna laka fatham mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alaika wa yahdiyaka siratam mustaqimah. Bareng ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim
ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Amin. Niki malaikat rakib ngangkat pulpen jenengan dicatet ngibadah. Dicatet ngibadah kepengin ngerti dawuh Gusti Allah. Lah saurunge kowe dadi jenazah ening kuburan ben ojo su sah dikancani karo Al-Fatihah. Ngono karepku kuwi. Nomor loro tandane pengajian napa? Kiyaine, ustate, mubalige kudu kon maca kitab su. Si utawa nerangke sak klimah dawe kanjengna bi marang para santri sing sami pinarak mri. Ki tekan jam 11 beng. Ni ora wani ba. Li soale kan kepengin ngerti isine kitab suci sing diwaca para kiai ben mlebu jerone ati ben didoke saka bilai nikmati nyawane ambune ben wangi ben iso jejer Kanjeng Nabi mbok ngantek jam jimbengi kan tetep tak layani tapi ngesake ngantene yori denene gaweane kan akeh. Lan jenengan pirsa napa mboten pirsa badhe kula aturi pirsa sing Quran sing kula waca nek jenengan dirasa perca ya kuping mung krungo no sak kecap aja ngomong karo kanca kuwi setan ketok ning ma ta nggodha menungsa sing pengin mlebu suwar go malah mbok ngrasani kiyaine wis ketok tuwa. Wong wedok nek ngomong lincip. Ngaji rong sida mangkat wis takon kok kiyene nampa tuwa. Lho, omong amu. Apa ya nek kiyene nom kare ngepek kowe ngono. Apa ya nek kiai tuwa ki ra diundang ya mesake to. Ya nek kiai tuwa ra ana ning undang ki terus sing dipangan ki apa? Siji sing kula waca namine surat Ibrahim. Allahumma muga-muga tedak turune nganten karo sing teko niki pitung keturunan anake salat kabeh. Allahumma amin. Nek Nabi Ibrahim keturunane dadina bi nek santrine keturunan pitung keturunan salat kabeh. Allahumma amin. Pun kula tak ngomong werna loro nggih. Barang siapa bisa bangun rumah tangga, mesti bisa bangun rumah. Ning biarang siapa bisa bangun rumah, belum tentu bisa bangun rumah tangga. Saged mbetake mboten? Sing sapa wong iso bangun rumah tangga, mesti iso bangun rumah. Ning nek iso bangun rumah, belum tentu bisa bangun rumah tangga. Omahe limo pegatan enten mboten? Muni ra ana ra tau maca koran kowe. Omahe limo pegatan iso bangun rumah, ning ora iso bangun rumah ta. Gak soale anake kan pisah mbek bapakne ya ri. Iya wong ibune golek seneng dhewe ya ri. Lho bener mboten, Pak? Lah nek bangun omah materiale 5. Siji bata, loro pasir, telu kapur, papat semen, diaduk nganggo banyu ditata tukang jenenge tembok. Kuwi material gawe omah. Padahal sing omah-omah iki agar bangun rumah tangga kuwi materiale apa takon ana nek ngerti. Wong bapakne wis ora ngerti kok meneh anake. Lah nek bapakne ngerti kok dadak ngundang aku. Ora kandhani dhewe ya yo. Lho, ra nggih bener ta, Pak? Bener mboten? Dadi sing do teko iki tak dongang asal bisa bangun rumah tangga. Gak mesti bisa bangun rumah. Aku dulu bisa bangun
mah karena aku sudah sukses bangun rumah tangga. Lah saiki piranti bangun rumah tangga ki materiale apa? Domblong tok. Randi pengalaman blas. Urip gurung guyu karo ngrokok e nggon akeh. Terangke mboten? Sing sapa wingi bangun rumah tangga pengen berkah napa musibah? Lah nek pengen berkah ki alate apa? Nek jenengan bangun rumah tangga jangan berdasar R31B, rumah tanggamu bub. Brah ngentekke rupi, ya, wong tua musuh, sah dikeploki tangga sebel. Lah kan mesti cepet dadi jenazah. Kan mesake yori. Iya yori. R31B terangke mboten. Siji wong lanang nek arep omah-omah aja nyawang raga garis miring body. Dadi donya iki sing mari geger nek wong lanang nyawang bodine wong wedok. Iso dipenjara ya gara-gara. Iso nyolong ya gara-gara. Aja nyawang raga, raga kan iso ringkeh. Aja nyawang rupa, rupa ki iso malih. Dadi maaf-maaf nggih, Bu, jangan marah padaku lho. Aku kan menerangkan fakta, aku kan ndak mau dosa. Wong wedok ki ayune ki ora ajek. Ngono ki aku yo ngingu kok. Ngingu aku 45 tahun lho ngingu bentuk-bentuk ngono kuwi. Kowe arep nesu tak unekke ngono. Aja nyawang raga iso ringkeh, nyawang rupa iso malih. Wong-wong wedok iki kaya kendaraan Jepang. Ora pinten dempul ketok remek. Wis ora saisen yu. Ayo ngomong kowe. Mbok anggap aku picek ae. Aja nyawang raga iso ringkeh, nyawang rupa iso malih. Maaf-maaf nggih, Bu. Wong wedoke ayune ora iso luwih 20 taun. Kowe wis tak selidiki. Wis nek wis luwih 20 taun saka omah-omah iki lho, mbok corek ana nganti apa malah dadi guyune putune. Wis dadi mbah kok jange nggo lipstik terus kleru. Aduh, ya Allah, ya Allah. Wis tuwa pertingkah. Aduh, ya Allah, ya Allah. Aja nyawang raga ringkeh, nyawang rupa malih. Mbayangke rasa ki suda, kowe rung pengalaman kok. Mula wong Jawa nek ndadekke nganten ana gune sing wedok kan sok enten wite tebu to. Enten wite tebu to? Enten wite tebu to? Nek pranata cara Jawa tebu jare dokok kono anteping kalbu antarane pria karo wanita arep urip mulya. Wis sak karepmu jenenge bathuk padha tapi carane mikir beda. Nah aku tebu ya ora anteping kalbu kok nek aku. Aku ya ana pedomane kok. Di wong wedok ki ya kaya tebu. Dicecep terus ya mesti sepo. Lho. Sorry ya. Sorry ya, Bu. Duh, wong wedok ki kaya tebu dicecep terus ya sepo to. Kowe urung pengalaman, aku wis umur 76 kok aja ngajak guyon aku lho. Ambek kowe terang pengalaman aku to gendeng apa? Aja nyawang raga ring, nyawang rupa malih, mbayangke rasa suda apa meneh ngepek wong wedok ngesir bondo ora kajen kowe lek.
Wong wedok ki cirine loro, tidak perlu kata tapi perlu harta. Itulah wanita di mana saja berada. Ayo ngomong wae. Mbok anggap aku budek wae. Di bojo mung ja omong tok ora mbok kae duit. Aras-arasen. Mula wong Jawa nek dadi nganten kan sok dulang-dulangan toh. Sok dulang-dulangan toh. Nek pranata cara Jawa dulang-dulangan jarene kuwi tandha tresna. Wis kono dulang-dulangan. Wis rasa kerep. Wis kono dulang-dulangan. Ken tandha tresna. Ya wis sak karepmu aku ya ora nyalahke wong jenenge bathuk padha tapi carane mikir beda. Aku kan sithik-sithik kan ngerti agama. Nek nganten nika dulang-dulangan sing dulang sing lanang sik maknane nyo rejekiku peken. Terus sing wedok dulang genti nyo ra tak pangan dhewe. Kowe yo melu mangan. Kowe aja njegeges tok kowe. Tak keplak tenan kowe. Wes ayo ngomong. Mula nikah itu ngerubah barang haram jadi halal, barang halal jadi haram. Kamu harus ngerti wae calon suami. Sing halal dadi haram apa? Ya istri itu kemarin haram, mulai malam hari ini kan halal. Berarti ono kendaraan halal ya, Ri. Kan ono STNK-ne weh. Ripun, sampean ngundang aku seneng mboten? Lah kok ora tau ngundang? Sangkemmu nek ngomong. Espen iki kebablasan. Nek wong lanang dulang nika, semua kekayaan suami mesti kekayaan istri. Ning nek kekayaan istri belum tentu kekayaan suami, maka seorang laki-laki diberi diberi rezeki kalau sudah punya istri, sebab istri berdoa bangunnya lebih pagi dibanding suami. Bismuni Robbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzukni, itu doa istri. Sukses laki-laki mencari rezeki terus dikeke istri kan terus tukul jabang bayi. Kan terus tukul jabang bayi jari. Iyo. Loh, bener mboten, Pak? Mula nek wong lanang sing apik luwih becik wong lanang ngeleh tapi wong wedok warek. Wong lanang sandangane apik tapi bojomu ra ndi serandal. Lanangan ra mudeng kok. Lanang. Lanang opo? Ora seneng aku. Lanang ngono. Mula nek omah apik sing kondang wong lanang, nek omah resik sing kondang wong wedok. Dadi wong wedok ki tugase gur kon resik-resik. Kudung rapet, salat ajeg, ndek utang mumpet salah. Ayo ngomong wae. Ngomong. Ngomong. Mbok anggap aku wedi mbek kowe. Wong ngene iki bentuk kene aku ya duwe kok. Kudung rapet, sholat ajeg, ndek utang mumpet, mumpet sama suami. Ki nek nagih aja weruh bojoku, engko ndak marai geger. Ki wong lanang ra melu-melu. Ki gelang 20 gram ki urusan kewanitaan. Walah namone kewanitaan. Kaya paseh tenan. Sak umpama kowe nagih pas bojoku ana, aja muni nagih nyurai ngono ya. Saiku tak takon kelompok kudungan iki. Wong lanang meneng nyocoke gelombang ya. Bu, madhep rene to ya Allah. Bu, wong wedok niku nek melu wong lanang dipek napa ngepek? Ditakokke napa nakokke? Dilamar napa nglamar? Saelingmu wae lho.
ditukoni panukoni, dijak pengejak. Lah kok nanggung utang? Ayo yuk. Sing duren duren, sing roti roti, sing biyen biyen, sing saiki saiki. Nek istri mau nyari pinjaman ngomong sama suami, soale denene kan sing ngejak. Ya kudune sing ngejak dikandane ya ri. Iya ya ri. Wes saiki kelompok kupluk ireng. Aja mbok tutupi kupingmu pengecut kowe. Nek omah apik sing kondang wong, nek omah resik sing kondang wong wedok, tapi sebaliknya nek omah apik sing kondang wong lanang. Dadi nek ana rumah tangga omah apik, kuwi wong kampung muni ngene, sing lanang kerjane apa to? Umpama nek jenengan duwe nyonya, sing diharapke apa tukul bu? Cah tapi dijak ngibadah. Bener-bener. Tenan jenengan duwe nyonya tukul bocah, kuwi kewajibanmu gaweke omah maksudnya aku. Iya. Nek kowe duwe nyonya tukul bocah wong lanang ora mikir omah, kuwi sing diablek sing lanang. Kuwi lanangan kucing. Ana kucing para. Kucing ki ya duwe anak tapi ora tau mikir omah. Ayo ngomong kowe le, aku umur 76 lho. Urung ngerti omah kucing. Tapi nek anak kucing aku kerbro. Aja nyawang rupa iso ring. Nyawang rupa iso ma le, mbayangke rasa iso sud. Do ngesir bondo kelorolo ro rasido mulyo rekoso mati nim lebu neraka aku ralilo ya. Tapi nek kowe rumah tangga pengen berkah nganggo dasar 5 rukun Islam, 5 salat sedina sewengi ping 5 dasar negara, 5 tangan kanan drijine 5 rukun Islam 5. Ya nek nganggo 5 mesti mulya, nek nganggo 4 mesti laknat. Gitu maksudnya aku. Iya, ya kose sabar. Ora nyangon yo ngeyel. Diteruskan apa mboten? Sak seneng kok kowe nyangoni kok ngatur. Siji agamane padha. Allahumma tidak nikah wajah tapi nikah akidah sama nikah ibadah maksudnya aku. Maaf Pak nggih, maaf, maaf. Aku madhep rene lho, kowe rombong aku ya. Aku ora madhep rono kuwi rombongane nyonyaku kita. Kulau omah-omah tahun 74 tanggalnya 25 September dinane Rebo Paing. Dak papat kowe jek ning pucuk pring. Niku wajah belum ngerti, dedek piadek dereng ngerti, anake sapa dereng ngerti, cuma krungu suarane le ngaji maksudnya aku. Terus kula tekok mbek adik kula kuwi anake sapa? Anak ini kok nek koe kondo nek gelem tak janeng Semarang. Apa sampean sing ngerti rupane ta Mas? Perkara rupa engko sing ngatur aku wae. Niate kula omah-omah mau ngarep ngopeni kitab suci yang dibaca oleh istri aku, maksudnya aku. Siji agamane po. Do, mula nek nikah mesti kawin, ning nek kawin urung mesti. Nah, nek nikah niku syariat, nek kawin maksiat. Tandane nikah apa? Ana undangane, ana sesine. Ana wong kawin gawe undangan. Nah sing arep teko ya sapa?
nyawange ra tegel. Ki siji agamane padha, namanya tidak nikah wajah tapi nikah aki, dah nikah iba, dah tukul bu, cah generasi ibadah. Nomor loro siji agamane po dok loro nganggo rasa tresno sing tukul saka jerone dodo, ora perlu dipreksa karo wong tuwa, kan tresno kan angel yori. Iya yori. Wong tresno kuwi selalu ketok neng mata senenge nganggo rasa tresno. No, nek bahasa Jawa tresno, nek bahasa cah nom cinta, nek bahasa syariat yo makabah to. Siji agamane padha nganggo rasa tresno, nek wis mau mapriya karo wani to kudu kena dipercaya. Nek wong lanang ora kena dipercaya ya wong wong wedok ora kena dipercaya ya wong lanang terus mlebu kunjorna. Soale kowe senengane bondo. Terus bojomu kan pikirane kan rono-rono ya ri. Iya ya ri. Agamane padha nganggo rasa tresna kena dipercaya. Nek wis do mbangun rumah tangga tak kon trima. Mula wong Jawa nek ndadekke nganten anak nggone sing wedok ngarep ana wite gedhang. Sok weruh mboten? Sok weruh mboten sampean? Lah terus kuwi karepe apa? Ora ngerti kowe nek ora tak terangke. Menurut ilmu pergedangan. Ketika kandhane kok malah wah. Bocah kok. Lah mare kowe ya ora tau ngundang aku kok. Gedhang niku nek dokoke nggone sing wedok niki wulangane telu. Siji nek dipencarke malah urip, nek ora dipencarke mati. Mula wong ndhe omah nek duwe omah ndhe anak wedok dadi nganten ngarepe ambite gedhang, maknane arep mencarke anak. Maaf Pak nggih, iki ngomong dhewe lho ya, aja mbok gawa rono-rono ya. Kowe wong tuwa duwe anak wedok umur 20 tahun urung omah-omah, kowe isin apa ora? Ayo ngomong. Kowe isin apa ora? Nek kowe muni ora isin kowe ora normal kowe ya. Kowe duwe anak lanang umur 40 tahun wis iso golek nafkah tapi ora lek gelem duwe nyonyah, kowe isin apa ora? Isin diarani ora iso obah. Kan wong tuane susah wae. Ora lucu omonganmu. Tak balang mik sisan. Mula wit gedhang tandane arep mencarke anak, nggih. Nomor loro, gedhang niku cirine apa? Sajeke uripke metune pisan. Berarti wong dadi nganten nek iso sakjeke urip pisan. Kula omah-omah lho Pak, kontrak kula lho kok. Boleh pisah kalau salah satu sudah jadi jenazah. Jangan sampai pisah karena wajah berubah ya. Ruange aja menreleng tok. Keplak sisan. Istri ya begitu, jangan sampai berubah. Laki-laki enggak punya rupiah, kamu buat masalah. Ya mesti kasihan bocah-bocah ya ri. Iya ya ri. Siji agamane padha nganggo rasa tresna kena dipercaya. Ya nek wis omah-omah ki nrimo apa anane to. Dadi gedhang niki wulangan wong omah-omah. Siji nek dipencarke urip, nek ora dipencarke malah mati. Ping pindho napa gedhang? Sajeke urip metune pisan. Ping tiga napa? Gedhang napa? Ora pati-pati mati nek urung metu. Iki ora dawa-dawa lho, Lek.
Iki rekamane ora entuk dawa-dawa. Gedhang kuwi urung gelem mati nek urung metu. Tapi nek wis metu kan mati dhewe. Lho, mosok kowe ora ngerti meh. Weh. Yo ben ana cacile yo ben iso ben ngerti kok omonganmu. Lah jare kon nerangke, kowe yo nganyelke omarae kowe. Siji agamane po do nganggo rasa tresna kena diperca. Yo nek wis omah-omah ndrimo. Mula wong wedok ndelan laki-laki suami yo kudu ndrimo. Rasa dadak banding-bandingan gedang. Kan jenenge kan tetep gedang. Nek wis trimo bakale mlebu swarga. Allahumma ini alat membangun rumah tangga. Kinek kowe ra ngundang aku, bapak kita ra ngundang aku, mbok kowe nganti mati tetep ra ngerti. Mune ora tak labrak kowe. Pon saiki ngrembug agama nggih. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nabine. Lan jenengan riyen kok milih kok agama kok Islam, Nabi kok Muhammad. Loro niki sing mang senengi sik sing ndi? Agamane apa nabine? Nabine apa agamane apa bareng? Barengi angel. Kowe wong lanang ra pengalaman. Barengi angel ya Allah. Wong nganggo sandal ki bareng ya angel kok. Jajalo wis to. Mlaku loro barenge ra tekan-tekan. Banter salah. Terangke mboten? Terangke mboten? Jenengan agamane napa? Nabine. Berarti wong kene ndek loro to, ndek agama mbek ndek nabi to. Sing mbok senenge agamane sik apa nabine? Nabine sik apa agamane? Terangno ri ngono to? Angone nggonku akeh. Nek jenengan ditakoni agamamu apa? Islam. Nabine sapa? Nabi Muhammad. Sing mbok senengi sik sing ndi? Senenga karo sing gawa, akeh seneng karo sing di gawa. Wong wedok-wedok kupingmu rungokno. Rungokke mantep rene. Sampeyan ki aja seneng sing digawa ning nyawango sing gawa. Wong wedok wis omah-omah kok anggere digawake wong lanang mbok tampani. Wong wedok apa kaya ngono. Wong lanang gawake nampani ya. Terus piye carane? Ya nesu tok gendeng po. Berarti santri bengine iki tak jak seneng sik karo Kanjeng Nabi Muhammad. Wong kuwi sing nggawa agama Islam. Kuwi nek kowe ra ngundang aku mbok ngantek dina kiamat ngono. Pangerti. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nabine. Jenengan nemile kok agama kok Islam, Nabi kok Muhammad. Jenengan remen mboten dene Nabi Muhammad? Wis tau weruh? Wis tau salaman? Wis tau petuk? Lah kok iso muni seneng ki, dasarmu seneng ki kok ngendi? Aja waton muni lho, Lek. Iki aku wis tuwa ya. Terangke mboten? Kula seneng Kanjeng Nabi Muhammad, tidak perlu pakai mata kepah. Lah tapi pakai mata rasa yang menggerakkan Yang Maha Kuasa supaya matinya masuk surga. Alam naj'al lahu ainain walisana wasafatain wa hadainahun najdain. Ki nggon Quran ngon ora? Wong kowe marai ratu ngaji kok. Ya mesti kowe muni ra ono. Mas aku ratu ngaji kok weh. Berarti kula seneng Kanjeng Nabi Muhammad tidak pakai mata kepah lah tapi pakai mata rasa. Tidak semua manusia kecuali yang ingin masuk surga. Wah, sak umur-umur akeh pisan iki aku lek
krungokke ngaji ngono kuwi aku ya. Ya akeh kiai tapi nek nerangke rak ngono kok. Kuwi jane kiai tenan apa udu to le. Ini sakarem. Aku nek sing mung ngarane kowe ra prihatin. Wong sing ngarane wong ra ngerti kok dipikir. Berarti kula seneng Kanjeng Nabi mah tidak pakai mata kepala tapi pakai mata rasa yang menggerakkan Yang Maha Kuasa. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaka man zakkaha. Ki ayat sopan dibat dudut ilatmu kowe. Santri wingi sore debat kiai. Kau mau waktu kaya makalah. Ya Allah. Mau orang ngerti dah denger. Ini ku dalile ngen Quran kan enten tau. Kul ing kuntum tuhibunam wahafatabi'uni yuhbibkum wahu wa yakfir lakum dunubakum wahu wafurur rahim. Duh para santri sing bengi kilunga ngaji diundang ke kiai jenengi Duri Azhari lengenteni ngantek jam 11 bengi kowe arep tak kei ngerti nek sewayah-wayah aku mati kowe ditakoni iso ngandani berarti kowe nek ngaji ki kulak ngelmuku ya engko nek ador rasah mbok undakke ya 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 ya. Oh tak balang sisan kowe. Kul ing kuntum tuhibuna waha fattabi'uni yuhbibkum wahu wa yakfir lakum dunu bakum. Berarti aku le seneng Kanjeng Nabi Muhammad tidak pakai mata kepala tapi pakai mata rasa yang menggerakkan Yang Maha Kuasa pencipta alam semesta di si manusia asalnya dari surga sekarang dihidupkan di dunia supaya bisa kembali ke surga suruh berbekal takwa ngono ya riya. Wis tak ketok semene se. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Kitabe napa? Kitabe napa? Laleh mundhok kok ngendi? Domblong meneh. Ho ho ho. Nek Muhammad kuwi nabine, nek Quran ki mukjizate. Yo terbang tutuk lambe obah aja dolanan wae. Mangsamu wis tuwa dolanan HP wae. Al-Qur'an Qadim bareng wahyu minul ya tanpa ditulis isa diwaca iku wajangan guru was kita dintan cepake ing jero dodo dintan cepake ing jero dodo salawat sik bareng lambene mbak kape ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji adfadaya jirat al-alamin
uhailal juhdi wal karami, ya uhailal juhdi wal karami. Al-Qur'an Qadim, wahyu minul ya, tanpa dinulis bisa diwaca. Iku wajangan guru was kita, bintang cepake ing jero dodo. Tintan cepake injero dodo. Siji alat bangun rumah tangga sing berkah, siji sama-sama berakidah, diajak rajin beribadah. Nggih ta? Nggih ta? Punya rasa mahabbah, nggih ta? Rezekinya berkah, anak esok ben ahli ngibadah, ngungkuli sing ceramah. Di kula anak kula wolu, putu kula pitulas, buyut kula loro, aja nganggep aku bujangan lo ya. Lho, mbok cuma bunyai sing riyen pun sedo 2009. Aku kan sedikit kondo, boleh cari ganti nek salah satu sudah mati. Ya boleh pisah kalau satu sudah jadi jenazah. Dan nek sudah pisah jadi jenazah, aku nek ndak nyari kan susah. Kan susah ya ri. Lah entuk ganti tahun 2012. Lah niku nek kula critake geli. Geline pripun? Mantune karo marotuane umure tuwa mantune. Man karo marotuane umure tuwa mantune. Lah ketika itu ya wis ben kowe muni ra tombo. Ketika itu kula nggih ngomong apa ya kowe ra ise ndek bojo karo bapakmu tuwa tuwa bojomu. Jawabe nyonya kula lho nek kula mboten urusan kali tiyang kok sing mulai penting purun kali Pak Yai. Ya wis tak kerjake to. Ketika itu kula umur 70 tahun 2012 niku kula umur 70 nggih ta. Lah marot wae kula umur dak mau. Kacek 5 to, ha. Tapi lin disiswan sing Gusti apa dhisik marot aku. Aku tau dikabarke mati tapi mulai katak kon bali. Agamane po do nganggo rasa tresna no kena diperca ya nek omah-omah ndri ma tukul ahli agama Allahumma amin. Dadi anak kula 8 putu kula 17 buyut kula 2 aku wis di buyut 2 kowe nek nyawang aku sing kenal lo ya. Ya ya siji kendhane mati ku ora ngrungokke. Boleh cari ganti nek salah satu sudah mati. Boleh pisah kalau salah satu sudah jadi jenazah. Pon, assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nabine. Jenengan remen mboten dening Nabi Muhammad? Sing mbok senengi apane? Ya meneng-meneng. Allah. Mbok ngene to lek dikae surate kon balik. Awake dhewe ora kono ngae surat yo. Kan urusane sing di omah kon dadi masalah. Miskin diterus kae wae engko nek kesel kan yo leren dhewe.
kula seneng mbek Kanjeng Nabi Muhammad, sing kula senengi papat to. Siji akan memberi syafaat kepada para umat yang mendirikan sholat, mesti baca sholat, mat dibaca ketika atahiyat. Tidak disebut sholat nek tidak atahiyat, tidak disebut atahiyat nek tidak membaca sholawat. Kowe ya wis tau lek ngrungokke kiai ngono kuwi. Ya urung ya akeh pisan iki ya. Ya akeh kiai tapi nek nerangke ra ngono kok lek. Ngene jenenge kiai padha tapi carane kan beda, soalnya kulane kan beda. Nek kulane beda ya mesti adole beda ya. Ping pindho kula seneng Kanjeng Nabi Muhammad karena punya mukjizat namanya kitab suci paringane Gusti, paringke Kanjeng Nabi nggih nuntun para santri sing urip ana dhuwur bumi supaya suka kitab suci sebelum kamu mati, dia nanti kan akan mengangkat derajat di akhirat, itu maksudnya aku. Telu kula seneng Kanjeng Nabi Muhammad sekolah tekan langit namanya Isra Mi'raj. Papat kula seneng Kanjeng Nabi Muhammad asmane jejer sing gelar jagat, dadi kalimat syahadat diwaca nalika salat, le maca pas atahiyat. Ora diarani atahiyat nek ora maca syahadat, ora maca shalawat, ora nyebut asmane Nabi Ibrahim. Terus nek salat kok maca syahadat, maca shalawat, nyebut asmane Nabi Ibrahim ki, terus karepmu ki apa? Alam bori. Lho kabeh mbok kok mbok lakoni iki piye ya Allah. Ora goblok gendeng. Nek wong salat maca saha dat niki pesen nikmat nek akhirat. Mula wong salat muni siratal ladzina an'amta to. Nek wong salat maca salawat ben diparingi syafaat mbek Kanjeng Nabi Muhammad, le maca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, sing nganggo ali karo sayyidi. Nah nek nglakoni salat niku tandane ben diaku mate Kanjeng Nabi Muhammad, ben ditulis malaikat. Alah karepe kono lek menak kesel kan yo leren dhewe. Ping 3 kula salat mesti nyebut asmane Nabi Ibrahim ben aja diobong, sebab Nabi Ibrahim punya mukjizat tidak empan dibakar. Terus tukul donga, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Iki jamku dhewe kok kowe kok ora wae. Eh, aku kan nili mbekku dhewe. Jam 12.20. Kula manut jenengan apa jenengan manut kula, napa kula le jenengan manut jam apa manut ngantene? Iki dirembuk kowe aja macam-macam lho. Seneng ning aja sak senenge to. Peh ge senenge sak senenge esuk sore tanpa leren. Wis ngene weri sak kesele cangkemmu ngono wae ngono. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Kita teng masjid. Nggih teng masjid. Salat napa liwat? Alah rasa izin. Nek sholat mesti liwat, ning nek liwat durung mesti sholat, kan padha-padha dadi mayat. Sing liwat ben pangkat, ora sholat kan dipangan singkat. Ben larat tapi nek sholat kan disempurnake nikmat. Sak melarat-melarate wong melarat, nek jeng lakoni sholat, sok ben entuk nikmat.
wis melarat ora salat kuwi jenenge melarat lengkap. Mati yo bingungke malaikat. Ora tak tulis di kongkon. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Nggih teng masjid. Salat napa liman? Lah jane kula pun ajeng nderek salat teng masjid, Pak. Tapi berhubung masjid kali salat kula dereng mudeng, kula tak mudeng rene nembe salat. Kula mboten seneng kok salat tapi mboten mudeng. Luwih becik kula tak mudeng rene nembe salat. Sakjane masjid kali salat dhisik pundi, sing jawab dhisik wong kudungan, soale sing ngetoke sirah bocah kan kelompok edek nenek. Dadi wong ngetoke kudu tanggung jawab ya, Ri. Ayo yuk. Bu, masjid kali salat dhisik pundi? Salat titik, wong wedok ora kena bolak-balik. Saiki kelompok kuplo ireng. Ki mudeng apa gendeng? Masjid kali salat dhisik pundi? Ha nek jenengan ditakoni masjid karo salat dhisik pundi? Jawab dhisik masjid salah, jawab dhisik salat salah, soalen jawabmu ora mikir ketara cepet. Nah, wong cepet kan kancane setan we. Ampun nganti jenengan bola-bali ning masjid nglakoni salat tapi masjid karo salat dhisik endi ora ngerti. Ora ngerti kok ning masjid, nyang masjid kok ora ngerti. Wah. Kiai kok ngene ya, Lek. Tak tinggal balik, kancane ra balik. Terangke mboten? Ngaji niki napa? Pengajian niki mau ora ngerti dadi ngerti, mau salah dadi bener, mau ragu dadi mantep, mau keset dadi sregep, mau salat sendiri di rumah dadi jamaah. Kuwi hasile wong ngaji. Ngaji kok mangkate ngeleh baline warung. Iki dudu warung, ya Allah. Nek marki warung ki mbayar ya. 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 Nek jenengan ditakoni masjid karo salat dhisik endi sampean genti takon, lha kowe takon ngendi? Nek Mekah dhisik masjide, nek Indonesia dhisik salate, sing arep debat rene pupuhanku jek ning kene. Balik jo ngrasani pengecut kowe. Salah ora di penjara yo. Nek Mekah dhisik masjide, nek Indonesia dhisik salate, anggere ana masjid mesti ana wong salat, soale sing gawe masjid ki wong sing salat. Napa salat ben yo slamet donya akhirat, nyecep ayune sing gelar jagat, sing diasta Kanjeng Nabi Muhammad. Kowe percaya yo kena, ora percaya ora apa-apa, kowe tetep tanggoku. Cuma nek kowe mati kowe ning neraka, aku kan ning swarga. Sebab uripmu duwe raga mung mangan sekor atau mangan donga, mesti kan kowe disiksa. Rosane raga mangane sekor, rosane yawa mangane ya donga. Kowe mlarat ra pengalaman no. Wong sugih mboten salat mati mboten. Sing layat akeh positif, akeh. Wong mlarat salat mati mboten. Nanti sing layat sithik pakai sithik, kowe aja ngapusi aku, kowe aku nesu tenan lho iki. Kata masyarakat, anggere ana wong sugih mati senajan ora salat, sing layat akeh, wong kampungmu muni sing mati apik, jare pe sing layat akeh. Anggere ana wong melarat salat mati, sing layat sithik, wong kampungmu muni sing mati elek, jare pe sing layat sithik. Kowe nek ora ngerti aja mutusi. Menyakitkan hati kiai. Sakit tuh di sini, ngerti ya? Sakit. Sakit. Aku nek ana wong melarat dinyek iki sakit. Lah kowe wong sugih kok njaluk raskin iki karepmu piye? Muni dumroh to. Aduh, ya Allah, ya Allah.
Lah wong duwe Avanza telu anje lho, raskin. Apa ora ngeri deh. Rungokno kupingmu ya. Nek wong sugih ora salat mati sing layat akeh. Soale karep ngeterke ning neraka. Lah balane dosa kan akeh. Weh, wong tiada malam tanpa karaoke kok. Weh. Kowe ora pengalaman nok nerangke. Weh. Ning nek wong mlarat salat mati sing layat sithik. Soale kuwi arep mlebu swarga. Swarga itu dari dulu sampai sekarang sampai yaumul kuwi luwih sithik timbang neraka. Dadi awake dhewe kan luberane wong neraka kan terus luber nyang swarga ya ri. Iya ya ri. Sing duren duren, sing roti roti, sing biyen biyen, sing saiki saiki manut Kiai Duri Azhari. Apik alane jenazah mboten tergantung sing layat, sing mati salat apa ora. Titik. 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 Lamun palastro, palastro ki mati. Palastro kok panganan opo? So, gak tenan aku. Ing pungkasane ora kesasar lan sukmane. Di gadang Allah swarga manggone utuh mayite uga ulase utuh mayite uga ulase. Salawat se ya Rasulullah, ya Rasulullah. Salamun alaik ya rafi'a shani wad-darati atfataya jiradal alami ya uhaylal juhdi wal karami ya uhaylal juhdi wal karami. Yo, lamun palastro, lamun palastro, impung kasane ora kesasar roh lan sukmane den gadang Allah swarga manggone uto mayite uko ulese uto mayite uko ulese. La yukallifu wahu nafsan ila wus'aha. Sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok peksa. Sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok peksa. Wong lanang-lanang ki sok ngrungokke irama suara ya. Dadi sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok peksa. Lah berarti aku kan wis kesel. Ya aja dipeksa kan mesake ngantene PR-e kan akeh ya ri. Panjenengan njaluk donga apik napa donga elek? Donga ku apik kelakuanmu eleke padha ae. Wong urip niki Pak, ngendi wae sapa wae tandane telu. Sing teko nangis, sing ditekani guyu, sing nekake kemringet jenenge babaran. Nang kowe iki bekas bayi ora mudeng kok.
sing nangis apa? Bayi ini, sing guyu apa? Bapak ini, sing kemringet apa? Muni ora tak cuwe-cuwe lambimu kowe. Sing nangis bayine, sing guyu bapakne, sing kemringet ibune, maksude apa? Nangis niki lambang keturunan nabi, nek ana bayi ora nangis, sing nangis bidane, sikile diangkat, bokonge ditambla, iki anak wong apa anak ketrek? Jadi sing do teko ki keturunane nabi, maksudnya aku. Guyu lambang seneng ati, bojone ngetoke jabang bayi, le ngenteni 9 bulan 10 hari. Kemringet lambang rekoso, sifat wanita, ngetoke sirah menungso, wis geneping songo. Saiki wis tanpa rupa. Tapi aja mbok sia. Siyo jumbo balikin desa ngokan denene kan keloro-loro yari. Sombe nono sing tekong guyu, sing tekaning guyu, raketong sidik ninggali sangu, jenenge jati nganten. Sing tekong nangis, sing ditekani nangis, raketong sidik dibantu, jenenge kan kepaten. Kan kepaten yori yo pon jenengan jaluk donga apik napa donga le siji sing teko iki muga-muga au awet umure loro awe ajek warase wis ben sabar ora ndidit sing penting waras timbang sugih ning lara. Kuwi nasibe padha. Wong sugih lara ora entuk mangan apa-apa, wong akeh lara. Wong ra duwe waras ya ora mangan apa-apa. Lah, wong ora duwe ari. Arep mangan apa? Arep tuku kan ra ndedhet. Kasihan deh lu. Awet umure ajek warase. Seneng lunga ngaji ben akeh kancane ya Allah. Nek wis akeh kancane ben akeh rejekine. Nek wis akeh rejekine ajek ngibadah. Terbang tutuk lambe ubah Maulaya sholli wa salim daiman abada alal habibi ka khairil khalqi kullihim huwal habibul ladhi turja syafa'atu li kulli hawlin minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil مصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الحمد لله حمدا شاكرين الحمد لله حمدا نائمين اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام وحيينا ربنا بالسلام وأدخلنا جنة دار السلام ربي قنعني بما رزقتني وبارك لي فيما أعطيتني برحمتك يا أرحم الراحمين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا
hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar alhamdulillahi rabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.